kesupen. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut? Yuk nila kita.
Dong tadi aku ngomong to iki. Lah iya. Matur nuwun. Iya, Mak. Iya. Sowan mrene ya, Nduk. Ya sepisan ya ngaturke kula nuwun uluk salam. Ya. Ngersane keluarga besar penjane Bapak Miftahul Ulum. Ya. Sak keluarga matur nuwun awake dhewe ditimbali. Wah, jan wis. Telaki nek garing iki ya. Lah iya, awake dhewe ditimbali saka negara Gunung Kidul kono ning tlatah Kediri kene, Nduk. Matur nuwun. Iya. Wonten ngersanipun keluarga besar pun Bapak Miftahul Ulum. Iya. Sak kulawarga kula sak kanca Ansor Laras saking Laladan Gunung Kidul Ngayu Yogyakarta Adiningrat ngaturaken kula nuwun nderek gladi wanuh nggulang tepang wonten ngersanipun para warga masyarakat utaminipun keluarga besar pun Bapak Miftahul Ulum. Iya, Mak. Iya. Iki sowan neng gone para winasis. Iya. Sowan neng gone para panata agama sing wis tumus babagan agama. Iya. Mula kowe bengi iki ora usah ceramah. Iya. Mergo kowe nek ceramah neng kene iki mung padha dene nguyahi segara, Nduk. Lah iya, mergo kene iki nggone ilmu gudanging pondok pesantren juga gudanging santri. Oh iya, Mak. Iya. Lah kowe rak ya uga santri. Iya, santri ning pondok pesantren Kilat. Oh iya. Zaman Ramadan mesti sedina rong dina nek ayo ana kegiatan pesantren Kilat. Oh iya. Ngaturke kula nuwun sartane melu mangayu bagya. Awit sampun keleksanan inggih menika dalam rangka walimatul khitan. Oh iya. Iki acarane sunatan, Mak. Iya. Sunatan wayangan. Ora, iki syukurane. Oh, ngono. Nek le sunatan le nindakke khitan iki wis wingi. Oh iya. Wis rada sauntara. Iya, karang ya wis mari ya wis garing kok, Nduk. Wis iso bal-balan. Iya. Wis ora lara lah saiki mung kari Manasuka syukuran. Sapa sing dikitanke? Putrane penjane Bapak Miftahul Ulum, Nduk. Sapa? Penjane Mas Muhammad Raihan Saputra. Oh ya, panjenengane arep masuk pondok pesantren. Oh, ngendi? Kagungane kene penjane Gus Kausar. Oh, Ploso. Iya. Oh iya, Mak. Ya, muga-muga ya dadi bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero tumrap asmane wong tuwa. Ya, amin. Iso neruske kuncarane tiang sepuhe. Oh iya, Mak. Ya, mergo bocah generasi sang tuwa. Iya, Nduk. Wong tuwa ning jaman saiki barang iki ya peneruse wong tuwa jaman biyen. Oh iya, dadi kabeh kuwi ora luput saka estafet generasi. Oh iya, dadi ora iso dipungkiri ya, Mak. Ora iso. Jeneng wong tuwa ki ya nuwun sewu menungsa ki ya umur lan uripe ki winates. Iya, dadi kudu ana generasi sing neruske. Iya, mergo ngelingi kuwi mau winates. Oh iya. Winates ora winarna. Oh iya. Wah, iki kok ora bapake Damar kok. Nah, iya. Kok sebat-sebut. Iki biasane penjane mantau streaming kok. Oh. Penjane Pak Miftahul Ulum ki kagungan usaha apa, Mak? Lah ya iki. Apa? Neng bidang empun-empun, kunir, jahe, kencur dan lain-lain. Oh. Rempah-rempah, jamu lan sak panunggalane. Iya, iki dipapanke ning area luas iki ning gudang kene sing pancen wah papan panggonane bawera, Nduk. Iya. Awake dhewe sak kanca nyambut gawe iso nyaman. Heeh. Para miyarsa sing mirsani awake dhewe ya iso nyaman. Oh lah ya kuwi. Teges penjane Pak Ulum kuwi mengutamakan para warga masyarakat ya, Mak. Ya. Lah ngono kuwi lho. Piye? Piyahe ingkang duweni usaha, duweni kesuksesan kuwi digunakake supayane manfaat kanggo wong akeh ki ya contonen panjenengane Pak Miftahul Ulum. Lah lire piye? Kasugihane ora diagem dhewe. Heeh. Nanging kasugihane dienggo memberdayakan para warga masyarakat. Oh iya, ya kaya sing kerja ning usahane panjenengane Pak Miftahul Ulum iki ya warga sekitar, Nduk. Oh iya, sing nuwun sewu sing maune
urung duwe lapangan pekerjaan, urung duwe mata pencaharian. Heeh. Sisandene panjenengan kuwi padha mbutuhke, heeh, tumuli direkrut karo panjenengane Pak Miftahul Ulum. Mekasan iso antuk penghasilan nguripi keluargane. Wah, luar biasa. Heeh. Mula panjenengane iki nek ora sangka piyai sing darmane gedhe, ora sangka piyai sing lelabuhane gedhe tumrap nusa bangsa negara lan agama sengara iso nglumpuk kowe piyai semene mbane. Wah iya, mula tepuk tangan kanggo piyane Pak Miftahul Ulum, Nduk. Luar biasa. Iya. Piyai sing gedhe darmane, gedhe tapane. Iya. Mesti mbiyen sadurunge iso urip sukses kaya ngene iki mesti ya lara lapa ya ora sebaene, Mak. Iya. Di balik kesuksesan pasti ada kesusahan sikik. Oh iya, ora ana kok jeneng wong arep sukses ki langsung sukses bleng. Mak pleketit ngono ora ana kok langsung sukses secara instan ki ora ana. Oh iya, mesti nganggo ngrekoso sikik. Iya. Kaya kanca-kanca klebu aku barang ngene iki mbiyen ya senajan to saiki ya mbuh iso diarani sukses mbuh ora mbuh sukses mbuh babakan apa wae ki sing penting awake dhewe ngrasake lara lapa bareng. Oh iya. Kanca-kanca, kanca-kanca ki lara lapane ya akeh, aku ya lara lapaku ya akeh banget. Iya. Direwangi utang kono utang kene. Kanca-kanca lho, Nduk, kanca-kanca. Wae. Utang kene-kene kok sing dianggo kanca-kanca, ora apa kowe iki ora utang. Maksud aku, nek aku utang budi. Mergo aku ki ora tau kok jeneng utang duit ning kanca ki malah sak aku sing diutangi ngene. Wis aja ngrembug perkara utang kowe iki ora prayoga. Ki ngelingke tegese ngrembug perkara lingke, Nduk. Mergane jeneng utang ki kudu disaur. Oh iya. Ana tetembungan sapa nyilih bakale mbalekake, sapa gawe bakale nganggo. Iya. Sapa utang bakale nyaur. Ngono, sapa sing nandur bakale ngunduh. Wong ki mung kari apa lan kepiye len nandur biyen unduh-unduhane apik apa elek iki tergantung sing ditandurke. Oh iya. Iya, wis gak kene terus saur kene. Wah, kowe iki kok ngawur ora nagih utang. Ora, wis kanca-kanca ki sing penting sehat, aku wis seneng banget. Iya. Ki ngaturke sugeng lengkang resane para tamu undangan. Oh iya. Pun Bapak Lurah Desa Manyaran, iya, pun Pak Budi Hari. Heeh, Mak ya. Mbane Pak Lurah saka Jatirejo, mbane Pak Muhammad Sodik, iya, Pak Dukuh utawa Pak Kasun nek ning kene utawa Pak Kepala Dusun, iya. Dusun Kradenan RT 01 RW 02, iya. Adalah keluarga besar warga Kradenan. Oh, matur nuwun. Iya. Kula yo ngaturke salam-salam kanggo sedaya tamu lan sedaya warga masyarakat. Iya. Ki dirawuhi ora mung saka area Kediri ning saka Nganjuk ya rawuh mrene. Oh iya. Sapa wae. Nek sing paling tak ngerteni ya mjane Mas Nanang kuwi. Oh. Mas Nanang iya, Mas Nanang Tingkem. Oh iya. Ngawur ora. Lho panjenengane dhewe sing jenengke kok Nanang Merem ngono kuwi wah. Matur nuwun Mas Nanang wah. Panjenengane iki piyai luar biasa. Piye? Semangat menjalani hidup, Nduk. Oh iya. Ning atase nuwun sewu amit sewu tak aturke. Panjenengane iki ora iso nyawang gelare jagat esemi rembulan nanging panjenengane tansah bersyukur lan semangat menjalani hidup. Oh iya. Kayak saiki deloken wiyaga-wiyaga kuwi. Panjenengane iki ndara-ndara wiyaga iki genep. Mlaku ya sikile loro. Ndelok ya padang. Bendina kok ming sambat sebut randidit. Liyane sing ora ndek apa-apa wae bersyukur kok. Iya, matur nuwun. Iya. Ki awake dhewe tidak sendiri. Dikancani karo panjenengane Cak Kemet karo Cak Dodok. Woi. Kemet. Sapa Komet, Cak Komet karo Cak Dodok. Oh iya, karo Mbak Mindul Woko Channel. Oh iya. Wah, sok tak delok TikTok-e karo YouTube ya. Wah, yang coba diaturi tindak pepanggungan Mak. Sapa? Ya Cak Komet, Cak Dodok karo Mbak Mindul. Iya. Disepoti perahu layar Mas. Buka saron, mangga.
rahayu Pak De. Ya. Iya. Enggak. Areng jawuh ngagemik nek kuat mboten ngangge mik nggih mboten napa-napa. Oh iya. Cek. Cek lauk pauk. Kok wis urung-urung kok wis semega lho jenengan. Lah pripun wong ngeten iki sing dipadosi napa lak nggih sego to? Nggih. Nah, Nggih, sedaya niku mesti niku poine niku. Nggih. Sugeng dalu macange Mbak Limbu. sugeng dalu Mas Dodok. Ijih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalian jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriko. Nggih. Genep setahun tahun niki. Nggih. Panggih malih kalian jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih, Mas Wis Dodok. pokoke lek kula kalian jenengan tiyang seniman niku napa ta butuhe. Nggih. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas Ya nggih. nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu adoh ratu paribasane rak ngono kae to. Ah, nggih. Ning lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, nes luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Nggih. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu Nggih. ning jenengan kuncoro lan daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani katanya. Mboten. Lah, Daedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek napa niku nyebutke dalangan payang niku ketinggal Oh, sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok? Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti Dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. tegese timur ki jek nom lho Jek nom, Mas. istilah. Dengan tasik nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoko-yoko bener. Mas, ndang ngomong. Wah, aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo sing mirsani lho ketok elek. Sapa to dagelane kok nyelo-nyelo Ora gak apa-apa, kepenak. kari mirsani ora urun ya. Ya. Ora ngono maksude Mas. Tapi Yo ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, ngoleh sampean pengen ngomong Ya. nganggo isyarat no. Iya. Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Lho gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Oh, iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Jenengan niku kok saged dalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecil lek Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesean? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih, le ajar nembe SMP. Tir. Berarti jenengan napa tasih wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun temurun saking Wong soalnya niku keturunan nggih Pak. Nggih. Tir. Faktor dados faktor dados sewengi tir ya. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. Ini kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah ku lho. Lah kuwi lho piye to Iya, omonganmu kok iso sing sopan santun kene iki piyayi agamis religius Nggih. lho Mas.
Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu. Endi toko dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun, cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok iso. Pripun? Mboten pripun nangih. Enten apa? Napane? Ndak. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede. Benten, mboten, Bang. Niki mboten ngono kok jarene deloki TikTok-e. Berarti yo dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku. Oh dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintul nuli ra enak. Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Ulum, Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh, Mas. Kok Mas Lanang piye to, Mas? Asmane sinten nak yo ngono to, Mas? Kok iso Mas Lanang? Yo ngerti to. Nek ngerti mbok kowe omong. Ngomong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ora ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya, sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, gedhe dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa, Mas. Mirip, Jenenge wis apik lho, Mas. Enten Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Maksudnya jenenge niku sae lek merdekne kados kula kan enten sejarahe to, Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, ibu kula. Terus lair procot dados kula. Dijenengo Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Niki komet niki nggih enten artine, enten sejarahe biyen. Komet rumiyin nyuwun sewu, Mas. Komet nika rumiyin bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet mbako lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet. Duwe anak brojol dijenakno Komet. Lho ngono, dadi wong aja sampe lali sejarah. Katane wong Jawa biyen iki nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok, Komet. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putih jenenge Cina. Perkara bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak dadi Cina. Ya iki cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel, ibuke bakul loli to. Kuwi anake ora apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak Mas iki ketoke. Lho iki tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Iki mesti ape jorok iki. Ora duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe kok Teguh. Kok mboten pas nggih, Mas nggih. Kok Teguh. Lah nek wau pas, Mas, nuwun sewu. Bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu bakul apel, Pak. Bapake bakul apel, ibuke bakul oli. Duwe anak Teguh. Kok gak pas Purwakancine to. Nek pengen ngerti jelase mbok takon bapake to. Kok iso takon bapake? Lah kowe melu manak ora? Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to. Ora melok duwe ati jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih Mas. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, jahe, kencur, temulawak, serai. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta nyuwun sewu kencur.
kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi ya? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Lujeng dalu Bapak. Sing Urung, dijak. urung ngerti piantune kok teko kencur teko. Kaya setan. Aja ngisin-ngisin Pak Ulum lho sing ndi? Masa ditanggap ora ngerti piantune. Kowe berarti padha karo apa ngeleng-eleng aku urung kenal Pak Ulum wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Ayo garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat niku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Andi. Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentup Pun gantos. umur ganteng. Nggih. Nggih. Niku Lah berarti kowe ngerti. Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing medhi aku ya kuwi to. Itu tuh ngawur. Kurang mesti kok iya. Urung mesti iki Mas. Nggih. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sarang. Pak Ulum, heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir ra pengen njaluk foto awakmu kok so. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artinya apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng, Kenceng. ugi mancur-mancur. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Hmm. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Punapi. Punapa kok Lah, punapi ya. apa jenengan niku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, Nah, mate. punapa ki biasane nek o ki kanggo jelasno sing gedhe, Lah, nek nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Kok kali. Segiri. Lah iki penapa dadi penapi lha kowe segoro kok terus kali iki. Oleh tau tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepaso karo Mas Yusuf apa Mas? Goro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir mletek iki matane. Matane dhewe kuwi. Teke. Oke, Kunir di- berarti tekun Mboten gadah gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho, Mas. Kencur, kunir, Kenir. jahe. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empan-empan ta, Ta? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdene Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Mampun, Sale Mas. piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Nggih. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba. Coba ya coba. Lempuyang mumpung ketemu wong cerdas lho, Iya. Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isano teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Wah. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to Jen? Burung temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak, Mas. Nggih. Temulawak. Punapi ingkang dados Punapa? mertosipun. Punapa? Nah, mertos. Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya, Amin. hayom hayem tentrem. Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono to Nggih, wedine. nggih. Lah temulawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula Buat- tak kira nek ngono. Mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok so? Halo, siapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa.
Ki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra ro malah tinggal takon rene aku gak lho. iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kradinan. Dusun Dusune. Kradinan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mriku sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sangat saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantun apa dereng Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nak ngantuk ya turu dhewe to. Mbok Mas, Arep ngeloni apa piye Lah sampean? iya kok ngeloni sampean teko dindi. Malah teko dindi. Tegese ngene lho. Bener Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak mungkin kula hiderke. Iki kaya hansip mau sing Ora wis beda seragam kok. hansip mau ya apik lho Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen pas omonganmu? turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya, ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah mlimpah ingkang gadah sawah. Ah. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki tumbas iki. Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas iki kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit kok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah jare ra ndi duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya. Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangin duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Lah utang iki Iya. kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune lecet. Nyaur nek enten sing dingki. Ora nek sing dingki Nggih. nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho welut nih. So, Lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. ya iya urung duwe kok. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugatake bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok jek nagih. Isin lah. Ora ndek isin ki. Kowe iki kocluk ketok kowe iki. Pancene iya. Ambemu. Koclok kok bangga. Ana lontang salam dhewe sing apik. Wis salam. Apamu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Ya, niki Kula jenengan saking Saking Solo din. jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane pundi Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ndika Solo, Mas? Kula. Nggih, kok. Kota Sailing. Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki. Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketok. Kalau seneni sing nanggap. nanggap sapa sing nanggap Pak Ulung kok iso bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun menggugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ah, umume ya ngono. Jack 1 2. Wah, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Apa kuwi? Tanpa kira berkata artis yang berikut ini coba. Mungkin pada artis yang berikut atau partisipasi pada pada sedoyo. Berikut dari Engkang sampai dari putri presiden engkang sumber engkang ayo sulit terkawal di semua terus berapa lagi engkang sumber oh Sing ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Dinteni wong langsung ada mbak Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. yo Tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. lah piye wong sing dinteni kuwi ya. yuk kita sambut artis yang satu ini cow Satu ini. siapa dia Siapa? Min. Tul. untuk anda Sepatnya Mas. asik
Nggih, pengestune tesih Joko, Mbak. Nggih. Ambemu. Iya. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku yo pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya waras. Allah, kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Nggih. Kula namung ngimbangi. Iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja? Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jujug saja. Walah, perjalanan. Kamu lupa toh? Yo lali. Ya Mbak ampun. Mintul. Jangan salahkan saya ya. Iya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kire saking Ujang. Wah. Ajeng ke Joko ternak. Mbak salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh ta. Lho, yo wong to. Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang maha kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten iki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Mbon tepang kalih dalangan apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Halah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena digo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Oke. Perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Yo. Kenapa? Kakak, salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman. Mas Yusuf perkenalkan nama saya Demin. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Si. Kenapa? Aku udah kerkene ngene, sing tawarno Pak iki ya. Pak kenapa? Ngece. Boten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Srikaya. Lho, Pak ngene. Huk. Ngenten lho, sampean Iya. Lah, sampean tak temone kalih Mas Yusuf. Anu Mas, kodho ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mono karene. Sambut juga saking sasaro wiwahan sirat pojo. Rene dosamu kene ya piye? Nah, Saket lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Sapa? Ora pepeh lampahipun saya Nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho, kok ora mlaku bel? Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek kae? Aku kapan? saya caket lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten ini wakil ya? Apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Cara panggih itu manten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo, Seneng, Dek. Pak cepote kerisku ndak? Walah keris ucul. Sampun monggo dipun rahapi. Bab. Manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Ada pripun? iki termasuk tipeku lho. Tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Kerempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gede lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelone. Dengan Ngelone. kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Lho,
Iya. Iya. Oh, iso tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha ado mae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, Cok. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Ya, Bang. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Oh ya, pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cat lho. Tangane. Masalah. Ngene lah. Nah. Wah, iki kita ngomong ya. Oh, Mas. Lih. Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. Pripun? Yogja kok iso wik-wik. Lah sing wiwi kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora ning kene to. Ya ora ning kene. Ini tak contohnya Mas. Pripun? Coba. Coba. Lanangin tas ngono lho. Iki wong wedok. Lanang kok. Woi, Ayo kene lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh. Jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo, Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh, alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Kok iki? kono bang, bocah kesusu, ben kono kesersek. Mas kuncinya Mas, enak beragi. Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gitu, dia lah. Ngapa awak dhewe pian kepatho Lah nyapo, Mas. Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngerayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe pian kepatho yen akhire ati iki sing diremuk Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gaduh Gatok asale saka telo asik montong entuk iku tambane apa ala gatok asale saka telo gede montong entuk iku tambane apa Wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa to? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih. Kalau Mas aku Dodo. lihat kamu itu, aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongkol. Tuh, rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul. Kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Dek Mintul. Wah, urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambil piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatih bejuk. Iya lah. Lo ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu.
Cik Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu- ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atas sih. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Mayit. Kowe dadi apa? Dadi supir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus to Mas. Jane iki apa lho kok sok. Hanya apa mbok ibaratno mayit. Kok Pun ya. Mbak nyanyi sih Mbak. Aku dintai duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Ayang Dek. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang. Rasane ati ngandang seliting liyan hanyalah aku kowe. Wasik. Hoi. Hoi Mas, Pun. sampun to Pak? Alah, aku pun kerenggosan ini ki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di Nggih. luar Mas. Niki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan jendrene nyuwun sewu dandut pop Iya. ngoten niku sae. Ya nggak Campur sari apa-apa. ya apik. Ya nggak apa-apa ya. Coba ini nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa, aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apa? Angelo. Ini ada Tak totno kok terus blengarinya apa lho wong iki? Wah, wis Wonten jenenge pambutan. mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat para mangsamu masih kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten niki, Dik? pambutan apa, Mas? enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Sani. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal Pepeling. kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh nggih no, napa-napa? Keteh ngoten Iya. dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Si Dedang padha rata. Dedang rata-rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur, pepiling ta nggih? Iya, pepeling. Nggih. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh nggih. Minangkati pambudan saking Mbak Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya, yo kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. Lima waktu putus
Luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika Pepeleng. Mas Yusuf, dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube pokok channel menika to. Nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Ki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti kenci. Kencik sapa kok kencik kan. Terus piye kok hahe-hahe? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning nggon warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing incen. Aku dadi ndut. Kita kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dimindul. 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 Apa toh Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus ngono lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7 kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek nang nggone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dimindul. Dalem Pak No. Aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa toh Pak No? Ah, senenganmu kayak biasane kene Dimindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangkai iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangkai kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lha wong sebujur bangkai kok mesra? Mesra kondi? Ku lek gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pak No ki wonge kendel kuat digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe, Aku nio. kowe ya digdaya atau kendel to? Digdaya apa? Ngono lho kok so. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pak No. Pak No. Aku kok kagen ya, Mas. Sampeyan kok kono, Aku Pak kok No. kene ya. Ya. Ayo coba, Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Ya no. Iya. Iya deh. Pak No. Dimindul. Kangen. Pak No. Ganti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Sebablas. Nah karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pak No kok gak iso to? Mbak sampeyan kok kono. Oh iya. Ngono. Iya deh. Pak Ndut to jane. Kowe lo met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Ya oke. Iya Dimindul. Wah, iki jarmu. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Ngono lho carane. Ayo tekeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Was. Pak No. Dimindul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Wah, hancok iki. Iso dalane iso. Wah, tahu delok woko.
Main ojo ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang Loro kok. Hah? Loro kok. Loro. Sing putih sing mau pilih wis. Aku nundi ae oke. Milih ya Mas. Milih. Sing rada mbranyak apa sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok kok piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku Adek. Apa kuwi? Kono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo Dek, sini Dek. Coba. Dek piye sampeyan gedene bocah Dek? Ojo aduh. Melangkai tape kan kok kecot tape ning engko. Wis kecut tok. Wih. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan ndek anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah. Kok kece yo Mas yo. Wis mantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadok. Wis yo. Ora tau gede no ketoke. Lah yo masalahnya kuwi lho. Dik. Iya, Bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoknya apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku ketok rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora saged bahasa. Ro. Lagune Ro. Ayo. Mas besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo teko pare bingung kok. Lah kemana? Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek Guyangan aja Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas. Hei. Itu tempat Jangan di apaan Mas? situ. Itu wisata religi. Wah. Komplek Guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas kita Dia pesawat besok terbang. Oh kita besok kemana Mas? Ya bebas saja kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow. Nanti makan siang bistik. Bistik. Iya Bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut? Yuk nila kita. Kurang romantis. Iya Mas, kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang mahal. Kowe tau nang mall pesenmu teh tawar kok. Saru. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita Oh, borong sekarang setoko-tokonya sama bakul-bakulnya. Oh, makasih. Wah. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Atau aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane rasa reno-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Gak piye to. Sayangku Mindul. Iya Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Dua Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil sport mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, sayang. Aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekali urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangane Yang kok. mesra loh kita. Kita belikan sekalian kita wirausaha. Apa? Dam truk. Kok dam truk? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat.
Kita bojomu masih mbok ya. Ayo keluargane sapa ki? bojomu mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Dodo, Dalam. aku iri kok itu damter besar banget. Ya. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Gak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindul. Iya Bisa Mas buat Dodo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan sunika mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu sudah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kilogram. Ya coba iki lho piye? Aneh-aneh kok. Aku golek sing halus lembah manah ngene lho. Ya lah moro-moro meteng lho. Ngono. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Mas. Lah ngene lho iso garing. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton kan tuntunan cilik-cilik lho. loh. Dia Mindul sayang. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Ya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak amis. Seneng lah bojomu mukok-mukok we. Kowe mending bayangno kene lho. Unduke berbusa. Mas, Dalam. nanti kita tidurnya bermalam di mana? Kita Bos kampling. Bos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Sabar, Kita orang Mas, mampu sabar. bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah kok nek ngene. Ya kowe mampu apa gak? Gak. Jadi apa nganggo dam truk bareng urusannya apa? Loh, ya dikredit toh. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer iki. Ya wis Terus? Ya Mas ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mendo lho mahmu tak bong. Lah ini apa? Ra ikhlas aku. Napa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho piye. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi ra ndek gulu. Api, bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan Mas. Paketan piye? Ayo, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendol korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Ya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tabang? Tuh, kok tarik tambang piye tuh? Anggap lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan Mas. Terus. Mas kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kayak bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Hehehe. Iki piye ta? Gak iso Malah bela diri udah ngomel bela loh. diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekek ayo dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh Mas, aduh. Piye anake wong mbok tetet piye to kuwi? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kecil kok wabet iki dosane akeh bal. Kok iso dosane akeh. Pambemu wabut, pambemu wae. Mbok jajani wekmu ya. Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Pak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki kelebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah, kowe korban kepiro, Met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Kerawitane jenenge kerawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu kok nedo. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telah ya.
Dilat. Gak roman. Bener Mas. Dek. Kena telek ya. Dilat. Gak roman. Bener Mas. Kena telek ya. Dila. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa le? Delok karek delok cekak. Oh, ternyata situ pasangan suka telek, Mas ya. Itu kan keluarga telek sayang. Katanya dikon dila telek kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles dah. Apa kuwi? Mas elek rada pantes. Dan nek aku telek garing. Apa kuwi? Mas elek maling. Wah, kak ayo. Lho bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa, aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakung. Kowe dipilih mentol apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Napa? Apa ngene? Niki napa anu Grup ini Mas? Ansor Laras. Ansor Laras. Yo. Coba. Yang kembali bersama Ansor sedang Indonesia Show. Masuk ke langgam. Terima kasih Mbak Penny. Siapa Penny? Mbak Penny, Mbak. Penny. Mbak Niken. Niken. Mbak Niken. Oh, Mbak Peggy. Iya. Siapa? Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Bojone Edi. Pripun Mas? Nah, molo Mas Dok. Nah, Nggih monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon, sedayanipun mugi lancar. Amin. Amin.
Nyuwun tembang gubuk asmara saking Pak Waris Sugiono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kowe? Kenapa napa? Wis suaramu kok malah gede, Met. Ah ketularan Pak No. Iya. Ya. Apa nih, Wong? Napa pamundutane, Mas? Gubuk asmara. Gubuk Asmara. Iya. Mbak Pindul dikancani mboten? Loh, kancane jenengan mau. Aku. Iya. Iya. Bisa enggak? Enggak bisa pulang. Hah? Bisa enggak? Kalau enggak bisa pulang. Kalau enggak bisa pulang. Gak bisa pulang ya. Iya. Kepladasmu. Wih. Aku kok bagian terus to. Mbak Mindul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa? Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, ning omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah? Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa, Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba. Dites aja Ya, nggak masalah. coba, iya. Coba aja. Iki. Iya. Coba. Coba aja. Ayo, Met, tunjukkan kemaluanmu. Wah. Kemampuanmu. Kemampuannya. Iya. Wah, apik Mas ya. Urung toh, urung. Go ngidul. Kowe iki lek nyelone gak enak men to. Waduh, ayo kono ya buat kok tak. Sebelah buat kamu. Nah. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Komet. Wah. Dodo, Dalem dongakno aku renek pom. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Aku ra kuat nanti kadang-kadang. Aku ra kuat. Piye to, Mang? Piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Kok Mbak Min- Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok sama gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak ini loh terus no. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa Mas kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing didemek kecamatan ya. Mbak genteni Mbak. Mbak Marim. Ayo niki dipinangkani nggih, Mbak. Oh, Iya. boleh Mas. Nggih. Gubuk asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa terus ke rencang tadi Iya. mungkin mungkin buta ban cindim ban cilatang dibeda-beda Iya. no. Maka sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke, Mbak Bella. Mbak Bella. nggih. Mbak Bella Mbak Bella ngaco. meruh. Mbak Bella kok didinge kene. Ben kita gap ya. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Cek cek. Halo. Halo, Halo. Bella. Iya mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmara Oke. bersama Ansor Laras tentunya. Ha-ha. Bella, kamu. Bella. Mbak Bella. Beto mas. Iya. Suaranya kayak Bang Haji Rumah Irama ya, Mas. Nggih. Roma Masu ya Mas. Lho, kok asu piye to? Wapi. Mau api. Susu Arabi loh. Aku tiba nganggur. Mbak, Gubuk Asmara permintaan dari Bapak Bapak Sinten. saking Surabaya nih Bapak. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Giono. Dibawani Mbak men komplit. Oh iya. Oh komplit. Iya. Oke. Dibawani. Yes. Nemo loro. Ayo. Nyingkar. Nyingkur. Ampun lenggah Mas. Nggone Lah kok entek. do lenggahan iki? Nggone entek Mas. Oh, iya. Nggone entek Mas. Tak kira kanca kaya medhit sampean. Entek kok tuku. Kono nggo ndeleh tremos ngono. Nggone entek Mas. Lah ini kan terima sing plo. Kudu genset ya.
Mriki lho ngrencangi kula. Wis iki upama ning alam donya ora ana wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan ning memilih donya antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Mesti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Loro kaya kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh monggo dilajengaken. Pak Ming kaya, Mas. Aku paham diri jadi. Go Mbak go. Loro. Wiwit pane nyingkar nyingkur. Jajal jenengan Mas. Heeh, Mas. Lingsom yen kemutan. Kene ya apik ya Mas. Lho ora digerok Mbak, mboten penak. Jenengan Kok terus alasan lho jenengan ki ora. nggih pirang-pirang dina ini ndak enak. Anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih, nggih. Jaya Endro senengane. Lelampahan tresno tulus senadyan ing gubuk Dandan asmara. Kok nek masang kusen mungkin kok tak tok karo. Nyagongi ya lek iki ki. Oh alah. Oh nek rampung ki terus dak. Iya. Dalang kene tanggapan to Mas. Nek gak tanggapan ya pasang kusen usuk reng ngono kuwi. Oh. Becek patek gak gitu. Sopo? Iya. Sakniki Sesuk tanggapannya saiki kok. Iya, maka. yen liwat aku kelingan gubuk gawe biyen tak golek ning cagak abak tulisan warna abang kandang isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggung mendung tresno tanpa bantal tanpa dosa asmara gubuk gawe nyimpen ati awet biyen tumenos saiki gubuk gawe kebak cerita wayang
Alah ora kono tok wis. Mengke-mengke. Kepen ngomong berat badan ngono ta. Abot kabeh. Salahne. Apa nih? Nek abot wis salahne. Jenengan disalah nih. Nah aku kan enteng. Oh enteng. Ora kayak lemak tok. Lemak Apa? piye? Gaji kok. Nek cara tekku koyor grup iki. Iki termasuk koyor grup. Kayak jenenge son. Kayari sing wong lemu gimbur-gimbur niku. Koyor iki ya gajih kuwi mau lemak mau. Makasih. Nek aku ya meng kae lho nereske ngono kae lho aku lho. Ora apa-apa, kae misananku kok. Lho, sampean karo Mas Yusuf cek dulur. Misanan karo Mas Yusuf. Ora ya gur gantol-gantolan ini. Gantol-gantol. Kalajengaken diajeng. Iya, telaske, Mbak. Sadatan sajrone hati. Sampun katur, matur nuwun. Iya. Sampun katuran menika pamundhutane sampun dipinangkani nggih Mas. Nggih, Mas, Tok. Heeh. Mbak, sapa Mbak Mintul? Mintul. Iya. Sampeyan kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun? Kaya kok duwe piye ngono Lah ora piye-piye aku. Ah, berarti nek ra piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok. Piye Mas Yusuf iki? Hei, so. Jebakanmu berhasil. Inilah jebakan Batman. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal. Sing Ya, Pak. kak. Ya, Pak Winus. tombong antuk. Ayo. Anu Kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mindro. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh, iya. Pak, Mas. Mas. Met. Ya. Dituntun, Mas. Oke, monggo. Iki nyapa bengi-bengi kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo. Silo. Trepane ngale nggih nyuwun sewu. Coba. Nah. Ya, Dek. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Komat enten napa nggih? Dinambakne nih. Keluane napa? Keluane merem. Ya gitu to. Iki mlanyauri gawe enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Merem berarti mboten ketinggal sampean iki kok so. Aku pengen kenalan dulu Minta dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah. Ayang Mintul. Beh aku jan ngok arek nyapa to kok ngarep. Oh, yo ngerti ya. Cok sisan. Piye to ki? Matanya ngerti no. Oh alah tok. Ora tenan kok so. Ora ngerti. Walah tol Mintul ayu mujan ngedap-ngedapi. Wis sampene kaya roro ae ayu Lho ngedapi. aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek nek jan muni Pak Nur jan mirasa. Sampeyan nonton YouTube carane piye? Oh, ada deh. Engko ya tak DM. Kabele dicolokke, Mas. Nggih. Oh, kabel dicolok. Oh, nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak tekan bingung aku. Aduh. Aku sing normal gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Tangane. Alah kleru radiokom kok. Golek Namanya kesempatan. siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu toh. Perkenalkan. Salaman, Mas. Kayak ngene kok tangane Mintul ya apa telek apa. Kowe kok tak tutuk karo tak Ngerti ketok. toh. Kok ngerti? Oh Iya. kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya betul. Kok rono-rono Aja dikerjai sak ndak kaki desel apa dipateni. Ndang. Kayak ngene kok Mintul lho. Maksud iki aku wis ngerti.
aku gemes aku arep mentol aku. Wah, lagi lungguh. Kowe kita yo mili. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya Wes iki kudu diaturin apa? Nembang apa Mas Nana? Mbak Mintul sayangku, Ya, maukah kita berduet? udah. Harus mau Oh ya. iya mau. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Oh, iya. Asmara. Penak lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mintul sing gampang-gampang ae ndak perlu sing ngelo-ngelo ae. Iki nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas? Mas Nanang ki nek cedak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Oh langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak ndak masalah. Isor. Isor ki sentolop. Oh, nah, Center. nanti aja tak DM apa toh meripat ngisor engko tak DM. Mas itu kacamatanya tembus pandang tuh Mas. Oh iya. Kalau dicopot? Wah, nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Ngaten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang, Ben apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. Oke. Ral riyen nggih ngangge ral. Oh, harus. Ayo nang. Wong ayu tresna mukinarya tombo susah jroning batinku Dik Mintul Akui. Wong bagus. harus saya Mbak lalale Oh diwarai yo Mas. ya nadanya segitu Wong bagus. Mantap. Rasa hatimu tresnaku balas jroning kalbu. masih bersama Ansor Laras ada Dik Mintul tarik masih ada Mas Dodot Mas Ayo Dik Mintul goyang dong Dik. Ayo Matur sembah nuwun. sembah nuwun Mas Yusuf terima Oke, kasih Mas Dik Nana. Mintul Iya sayangku Mas, makasih. wah aku mencintaimu Dik Mintul I love you too Mas. aku tak kuat aku Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? nggih niku pedan motor piyambak Dan motor piye, Mbak? Kan dadal. Loh, aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapris neleng. Ora teh, ora. Pun nggih niki janjate badhe dipateni. Ah, jenset. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang Tak, kula terke nggih. tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Nggih. Yusuf. Luar Saking Nganjuk. biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nggih. Nyatane suarane yo kepenak tenan Mas Nanang. Istimewa. Ya rene kowe iki anu takut to. Kok rene terprotes e. Yo Iki jeneng kono arep yo nanti ngerti. tak terus nanti gak ngerti ta? Wis. Heeh, nggih. Balik nggone mau. Cil, cil. Ingkang baku Mbak Mintul teng mriki kula panjenengan namung saged dherek dedonga kagem ingkang ngamugati Bapa Ulum mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala Amin. cinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Yo mikir dhewe ngono aku ya Muga-muga padha. sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa. Mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahane tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Kagem sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang umur. Amin. Nggih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa sarep rampung le libur? Urung
iki jek petang jam. Oh, ae. Niki limbukan terus rencana ngantos sanjeglek listrik. Sak enteke solare. Mboten nggih sak madyane mawon. Ayo nanjake presiden kok ya Mas. Sinten malih. Iya. Ayo Vi, ngadeg Vi. Wah, Iya. Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Mas? Coba sik ndi? Via telepon kena. Via seluler. Sing pundi? Sing kang pundi, Mas? Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sangkit kepel tong putra dalang aman saja badan nonton Via Alvia ya Kepala pusing. Minum. Via Bandrek. oh iya Weh, iki cocok iki, Mas. pripun Mas Cocok gandengane komet iki. Aku terus. Kok iso cocok iki sebelah ngendi to, Mas? Lah, aku iki wis kadung karo Mbak Mintul iki ra tak tunggoni kepangan garangan repot iki. Kalau kamu kan setia, Mas. Ya iya no. Kalau situ Ya itu selingkuh tiada akhir. sampean selingkuh, Mas. Kok Kok judes ngono to Met iki? Lah sing gelem sapa to kok ya. Dek Via ya. Iya. Di dalam saking putih. Patok. Putih. Patok Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Putih. Patok Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Oh niku patuke kering apa basah? Wi batu. Batu, Mas. Batu. Oh iya. Patuk ki sing kene patuk. Batuk. Rati maju mriki nggih. Nggih. Kersanipun para pamirsa ngertos sinten to nika lho. Kok ijo? HP hijau, Mas. Lah ya ijo kok apik. pengen tak pecok-pecok Mas iki Mas Dek Via. Nggih. Badhe ngaturke napa? Lagu, Mas. Napa tembake? Manut, Mas. Aja manut ya kudu duwe inisiatif dhewe apa to? Lah, ada permintaan wis entek ngopo kowe Bebas berarti los. kembang rawe, Mas. Ha iki lek gatel iki. Iki gatel. Kula remen sing gatel-gatel. Oh, oke. Mari kembang rawe kok iki mesti sambel kemangi. iya Ya, yos ora Kan nggak ada permintaan kan? los. Kan nggak ada permintaan. enek liane enek permintaane liane kembang rawe ngono jane. Tidak bisa setuju tuh, Mas? Aku oke ya. Oke aja. Mas. Setuju ya jenengan nggih? Ojo. Aku sih yes. Ojo. Yes, wes 2 lawan 1. Sik ta sampean modele karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to, Mas? Aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe. Lho, kudune sampean nek iki bersyukur enek wong wedok ayu kaya ngene. Oh, makasih, Mas. Mas, makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tok lagi sampean sing ngalem dekne. Lho, lah biasanya pripun? Sampeyan apa bar ditolak to ya. Ora kok bar ditolak. Urusan aku ora akur nek karo kowe. Ora lek. Aku sia-sia nek karo aku kok. Oh, aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kan malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki ra kabeh iki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang iki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Ha iya no. Ora oleh kaya ngono kuwi lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. Aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku, Mas. Lho, Lah mergane kono sike, Mas. Kono sike ah. Kono sike, Mas. Kono sik ah. Sampeyan percaya aku mau percaya kono? aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wes pol nek kuwi pol. Wis saya Pol wis teko Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu ki aku. Ah percaya liyane musyrik kok ya. Oh, srek no. Iya. Nggih ACC. ACC apa? Bang Rawe. Kanca-kanca ACC ora ya. ACC. Rasa ya. Ah. Kanca-kanca ora ana sing ACC kok. Setuju mboten kembang rawe? Oh, mboten. Oh. Engko aku tak top up, engko sapa sing butuh saldo ganti WA kae. Wingi kowe njaluk top up aku rong tak balekke lho. Apa ya? Heeh. 200 kae. Heeh. Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu. Ki sinden- Baleno. Sinden kok sing konter. sing njaluk udu aku. Sapa? Aku gur nembungke tok. Iki komplotan kok. Sing bonang. Nek ora ndedit ya wis. Ya aja kembang rawe ya. Iya. Kena tak titeni. Ora iso, pokoknya Mbak Rawe monggo. Piye to sinden kok maksa ya? Lah mau aku kon milih lho, Mas. Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain kembang rawe. Ah, permintaane ku kok ya Mas Kok kowe. ngeyel banget to. Lah sing ngeyel ki sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlakuke bokonge nyembul ngene. Ya, ndoke waki.
Ndoki apa kira babu? Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum ngersake napa? Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan napa Pak Ulum? Nikole patosi dhewe. Iki Bu, apa Bu? Pak yo gak roh. Apa Mas? Bu ngersake napa Bu? Jambu alas. Jambu alas. Oh, nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng Pamundutan saking Ibu Siti Mas Lama ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih. Cocok niku kangge dodok cocok. Alah. wis ora iso piye-piye aku nek ini. Iki pomo tenan gendeng aku ngono. Walah, lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lak ya jan wis gajih tok to? Apa mau awake dhewe buka bakso? Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pamah aku bukae bakso karo Alah urung cak buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso ade rawon. Oh rawon. Kowe elok. Enak rawon ketoke aku melu sampean wae Mas. Lah iya ra. Rawon wong paling sedina rong dina mambu. Lah nek aku jelas soto Lamongan. Wah, aku yo mau sing mambu. Wis karo soto Lamongan. Yuk langsung wonten jambu alas tetes. Asik. Sampai atas. Sampai bawah. Bawah Mas, bawah. Bawawe urung kok. Tin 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 tin. Kelingan mabes asembe. Terus kelingan ramah kemuyune. Kasih sayange. Batiku lakon dadi bojone. Asile esok tak. Oh, baleke. Yen aku sakakal bisa duweni. Kangrene wong nembang mesti ganggu. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Via. Sik kowe kok prengat-prengut to. Kuwi aja prengat persis iki lho nek kowe Wis prengat. terus tak angkate aku. Enggak. Iku aja gawe masalah, Met. Kuwi ngono ngerti apa sing WA? Tagihan Shopee. Ora ya Mas ngopo? Lho nek kowe prengat-prengut iki persis iki lho kae iki lho. Tumpukane. Ya ora apa-apa to, lembuk to. Iya. Sampun. Wis gak linggo kono. Iya. Cake sampean nek karo iki kok semio-mio ngono to, Mas. Oh kono ya semio-mio ro aku. Apa biyen tau ndek masalah sampean? Hah? Lek enek masalah diomong sing penak, aja terus ning dhuwur panggung sampean kaya mengkene. Ora penak nek kowe. Nggih, wonten pamundutan mau jambu alas sampun dipinangkani nggih, Mas. Ayo Mbak Mindul apa diketen sinden, Mbak Mindul. Oke. Perkara tembange apa kuwi pamundutane Terus sampai wis jam entek. piro Mas? Oh iya. Sekitar jamilah sampai jamban ning sore jambu sampai jabul kabeh ora masalah. Kuwi jam apa? Ya sekitar setengah berapa engko dadi. Setengah berapa ki apa? Ya pun tancep kayon wayange pun rampung kok. Ayo Pak, Mbak Mindil ya. Ayo. Ya. Ya, ada siapa dia artis yang berikut ini asli kelahiran dari kota Kediri. Ada si cantik Min Miroso. Mindul. Teng darararara gitu. Jeruk garut adode manis rasane. Oi. Nyapa yo penake Mas. Lah, Nyapa ya? lah sing saiki sing hit saiki napa ayo ngono to, Mbak? Apa ya sing lagi spiral ngono? Viral kok Oh, spirale viral. kados napa lho jenenge kok. Lagunya dari Quest. Oh kencing manis itu ya? Waduh. Ora ngono. Tapi ya
kencing batu. Itu penyakit. Betul betul betul. Iya. Stay tune, stay tune. Boleh. Apa Lalu jadinya laporan Mas Yusuf jaluannya sisa-sisa cinta. apa apa sidane apa Mbak? Iya. Dhuwur banget kuwi nek digarap gamelan status. Ora masalah. Bisa kita gayung. Woi, Kita bisa menek ya, Mas. dikira pelem mangga. Iya. Grigis, grigis ya. Boleh. Oke, langsung saja kita kasih yang berikut ini, Cow. Agriges apa Gerajakan Banyuwangi? Kuwi ya padha-padha le Banyuwangi Oh, kuwi. padha, Mas. Padha. Iya. Nah, kuwi Banyuwangi sing sisantos Banyuwangi. Oh iya. Wonten. Ayo kuwi Gerajakan Banyuwangi kuwi. Oke. Sampean temu mriki sing Oke. pripun? Barang, Mas. Aku lemanut. Oh iya. Saya perempuan yang pemanut. Oh, pemanut. Pasrah. Baik. Dikasih ada Bip bip bip. iya. Rajakan Banyuwangi
asli Banyuwangian sir-siran ambangan gending asli Banyuwangian Luar biasa. biasa dulu Nggih, Grajakan Banyuwangi sampun dipinangani, Mas. Nggih. Nggih wonten pamundutan meli sama sampun. sampun Ngelajengaken lakon. Nggih. iya. Wong dibagi wektune iki ya men rata apa adile ya Mak. Iya. Heeh. Matur nuwun Mas. Dodok kali Mas Kemot. Iya. Komen. Sami-sami Mas Yusuf. Nggih, sedaya pati nyuwun ngapunten nggih Mas nggih. Nggih sami-sami. Iya. Semono ki kula kalih sak rencang kula menawi wonten kerang langkungipun nyuwun pangapunten ing saged-saged. Nggih, Mbak Mindul sami-sami. Ya urung kok sami-sami. Wis cekat kancane ceket ngono. Oh nggih. Iya. Matur nuwun. Ya. Ya tadirake ya Mak ya. Ya. Kripik gedang kripik tela. Apa? Padha-padha le jajanan pasar. Wah. Sithedang padha rata kok kowe iki ora. Iya. Kae Raden Werkudara kok ngawe lancur-lancur. Ayo. Awake dhewe iki wong keputren ya wajibe melu kewajiban keputren. Oh iya. Girpati kasih Mak. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho wa ilaruhi para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Bin, ya. Pan samar pamaring sukma Sinuk semaya winaya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyap layape ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati tan kamu songgeng manjing wonten Kusanggan Sangarup kena gantung kecampur Gesang Raden Arya Werkudara ngawi sanjane lancur-lancur pandhu wonten ing alun-alun negari Ngamarta nalika semanten pating bleber pating candaya yatirta mleber ing garapan